kewan ingsun embang kopong taratebang maregel penggaling sang topo Begawan Durna ing Sukalima dupi midhangan sabdanipun nata ing astina Prabu Duryudana mila jroning galih nadyan dhateng tinuding parandene binalang liring kemawon sampun kraos mriga mabukuh mandhap saking palenggan para dimingset nggih sowan kersaning ingkang nata ing astina Prabu Duryudana ing ciptarsa munjuk atung saling sang nata Prabu Duryudana kumangrujuling pangandika sang Begawan Durna magep-magep kaya kandhek ana ing tenggak kandhek blekuduk suwaru gembol Samarante hawela ger matur sembah nuwun dene jeng andika anak Prabu sampun paring dawuh ingkang mekaten jejeripun ingkang sami lenggah wonten ing pahaman datil negaring Stina menika para sepuh milanipun manahipun sampun kraos nadyan boten dipun dumuk nanging lareking pangandika paduka menika dipun tujokaken ingkang bapa ing Sukalima inggih kula badhe caos keterangan dhateng paduka anak Prabu ing Astina sampun ngantos klentu ambiji dhateng ing bapa ing Sukalima kula semanggaken badhe paring dawuh menapa Bapak Durna Mantabe tinebena ing Lodha Nidu mawahing Nawang Tawangger mrelipun lepatipun ingkang bapa nyuwun ing samudra pangaksami boten dados menapa malah syukur dene Bapak Durna sampun karaos babagan perkawis menika mligi panjenengan ingkang kula anggep sak mangke tansah ngrangkul dhateng para Pandhawa inggih Ger namung nuwun sewu sampun ngantos lepataken dhateng jejeripun Begawan Durna panjenengan prisa piyambak bila ingkang Bapak ing Sukalima menika sinengkaken kaluhur dados gurunipun para Sata Kurawa miwah gurunipun para Pandhawa. Jernyatanipun guru menika paring wangsan ngelmu dhateng muridipun. Kula mboten banci ladan kok, Ger. Kurawa kula rengkuh kados dewe murid kula piyambak, Pandhawa nggih kula rengkuh kados dene anak kula piyambak. Kalih-kalihipun menika kula sami kula mboten benten-bentenaken. Kula ngaturaken panuwun dene Bapak Durna sampun kepareng madeg jejeg minangka dados brahmana. Duwen guru ingkang adil. Namung nyatanipun pinten-pinten dinten kepengker Bapak Durna tansah caket kalian Bratasena. Malah ketingalipun anggen jengandika ngrangkul dhateng pun Bratasena. Menika kados dene putra piyambak. Menika ingkang kula mboten cocok, menika ingkang kula mboten condhok. Nuwun sewu, Ger, nuwun sewu. Bratasena menika piranganipun Pandhawa. Jernyatanipun Pandhawa menika kalian para Sata Kurawa menika miturut dongeng ing kula ngertosi menika wayahipun Sang Begawan Wiyasa tegesipun tasih sederek kulit tuwin dagingipun para Sata Kurawa para Pandhawa menika tasih manunggal dados tunggal. Nanging kenging menapa anggen kula caket kalian pun Bratasena menika panjenengan lepataken. Monggo anggenipun badhe mestani. Bratasena kaliyan kula sami mestani menika sederek. Kula semanggaken ning tumrap Duryudana menika benten. Bratasena kaliyan Duryudana, Kurawa kaliyan Pandhawa menika tumrap kula satru mungguing cangklaan. Menawi saged kedah kula singkiraken. Kula mboten ikhlas, kula mboten lila menawi Bratasena tansah caket kaliyan Bapak Durna. Nuwun sewu, Ger. Niat kula mboten gadah niat menapa-menapa. Namung tancepipun guru kaliyan murid menika kedah tresna. Jernyatanipun guru menika dados wakiling tiyang sepuh menawi wonten ing pamulangan. Mila tancepipun guru kaliyan murid menika kedah antawisipun bapa kaliyan anak. Menika namung samudana. Nanging anggen jengandika nganggep Bratasena menika kados putra paduka piyambak. Menika lair dumugi ning Batos. Mestinipun mekaten jernyatanipun menawi lair tok menika tegesipun kula nyelaki dhateng jejer kula minangka dados guru.
Nyatanipun sedaya ngelmu kula paringaken dhateng pun Bratasena. Kula mboten banci demban ciladan kok, Nger. Kula mboten badhe banci demban ciladan. Sedaya siswa ingkang bangun mitra dhateng paritaing guru, ingkang bangun mitra dhateng menapa wewangsaning ngelmu ingkang sampun kula paringaken menika tertentu kula tresnani, Mboten ngemungaken Bratasena, klebet Puntadewa, Janaka, Nekulasedewa. Menika ugi kula sami, kula tresnani lahir dumugi ning Batos. Nuwun sewu Kakang Durna. Sing mang sebute kok ming Pandhawa tok. Apa Kurawa ora ana sing mang tresnani, apa Kurawa ora ana sing nabet wonten penggalih panjenengan. Nuwun sewu nggih Dipatih. Blakasuta kemawon kamanungsan menika kedah dipun ginakaken. Tegesipun pripun? Nek pancen kula digawe lega, kula ya mesti gawe lega karo sing tresna kalih kula. Ning ewadene yen kula menika digawe gela, kula mesti ya ora bakal lega atine. Kok iso ngoten sampeyan paring dawuh? Pendak-pendak kula tansah dipun gawe gela dening para sata Kurawa. Kurawa dipun titipaken dening Begawan Durna. Ning sithik kemawon sajake ora percaya karo wangsaning ilmu sing kula paringke marang sata Kurawa. Nyatane pendak-pendak sata Kurawa menika kula mulang. Anggenipun midhangetaken piwulanging guru mboten kaya nek kula mulang para Pandhawa. Lho menika lho. Nek guru disepelekke ya apa guru ki bakal tenanan nggone mulang karo murite. Ngaten? Dadi kula ora kok perkara banci demban ciladan niku mboten. Nuwun sewu nggih Dipatih, Bratasena le tekan Sukalima nganti nginep-nginep barang niku merga Bratasena le gandrung ngelmu kalian Begawan Durna. Tur napa sing kula paring kalian Bratasena, Werkudara iki lakonana. Pepacuh iki aja nganti tok terjang, aja nganti nerak pacak nerajang perbatang. Lakonana sing kanthi tulus lahir lan batin. Ngelmu mesti bakal manjing. Merga ana tetembungan, ngelmu kuwi kelakone kanthi laku, lekase lawan kas, tegese kas nyantosani. Paham ora sampeyan? Nggih. Nggih Kakang Durna ngertos. Dadi kula ora perkara banci demban ciladan. Aja kok Bratasena. Nek Dursasana niku tekan Sukalima mongko ya ngangsu kawruh kalih kula lahir batin. Ora tau ngece karo wulanging guru, percaya karo wulanging guru, percaya karo ngelmuning guru. Oh, Dursasana mesti kula rangkul kaya anak kula piyambak. Ning gandeng Dursasana sak kurawane niku ora tau lahir batin nggone percaya karo ngelmuning Begawan Durna. Pripun lajeng kula percaya kalih murid-murid kula? Munggah ya kono, mudhar ya kono. Nggih. Ning nuwun sewu. Kudune mboten ngoten sampeyan pambegane. Kudune loro-loro ditresnani. Kamanungsan lho, Dik. Kula ngaturi kamanungsan to. Kamanungsan niku wong niku nek digawe lega mesti bakal gawe lega. Nek digawe gelo mesti bakal gawe gelo. Niku kamanungsaning menungsa. Menungsa niku dudu malaikat. Nggih. Menungsa niku dununganina lali salah apes lawan mati. Harpa Pendhita Durna niku mujudake sawijining brahmana. Serban kethu kula nganggo putih kaya ngeten iki, ning durung karuan kula iso ngresiki ati kula putih kaya serban kali kethu kula. Kala mangsa ati kula ketaman reget, kala mangsa ati kula mesti tencloneh ora karu-karuan. Merga hawa nepsu. Nggih. Nggih. Leres Kakang Durna. Nggih. Jan ora nyono nek ngendika sampeyan bengi iki kok kaya titis lan apik. Udan kok. Ah nggih. Kula niku nek kena teles niku biasane omongan kula mesti apik. Nggih nggih Kakang Durna leres. Nggih. Ning kula sepisan malih mboten cocok. Wah kula mboten mathuk. Lajeng mboten cocokipun mapan wonten pundi, Nger? Menawi dasar kula nderekke mawon. Nanging menawi mboten cocok menika perkawis sengit. Gething menika nuwun sewu, mbok inggih raos gething, raos sengit menika dipun sisihaken. Jer nyatanipun Pandhawa menika sederek panjenengan. Tur Werkudara gayuh ngelmu dhateng Begawan Durna niku rak mboten ngembet dhateng asma panjenengan. Ora ngelong-elongi kayaning Ratu Ngastina. Ora gawe tunaning Ratu Ngastina. Nuwun sewu. Lah kok panjenengan mboten trima menika kados pundi? Nuwun sewu. Mboten perkara ngelongi kayane Duryudana. Ora ngelongi derajat pangkate Duryudana. Ning saniki kula tak takon karo sampeyan, wang-wangsuli pitakone Duryudana. Oh inggih, Nger. Sampeyan wonten negari Ngastina menika ngiyup wonten pepayungipun sinten? Inggih kula ngayuh dhateng pepayung Paduka Anak Prabu Duryudana. Panjenengan mukti. Panjenengan ingkang peparing. Sampeyan iso duwe derajat pangkat. Panjenengan ingkang peparing. Tegesipun sampeyan suwita wonten negari Ngastina. Oh inggih. Sampun ate dipun sumpah. Sampun dipun sumpah. Bila kula kedah ngabekti dhateng Anak Prabu ing Ngastina. Kula kedah ngabekti dhateng Nalindra ing Ngastina. Nanging sabab menapa sampeyan nerak pacak nerajang angger. Sampeyan nerajang sumpah sampeyan piyambak. Kula najang sumpah kula mapan wonten ing pundi, Nger? Kejawi menawi kula menika ngraman negari Ngastina.
utawi kula menika badhe handhawahaken paduka lenggah dampar negari Ngastina. Kula menika tegesipun badhe ngraman, tegesipun kula menika nyelaki sumpah kula piyambak. Pandhawa menika satrunipun Duryudana. Nek sampeyan cedhak-cedhak karo Pandhawa, padha karo sampeyan grogoti kelungguhane Duryudana. Niat kula mboten ngoten. Ning tumrap kula kaya ngoten. Wis ta. Sampeyan aja ngeyel. Nek sampeyan ngeyel mengke malah ora prayoga. Pose anak Prabu Ngastina menika mboten cocok, mboten mathuk menawi jenengan ndika Kakang Durna menika cedhak-cedhak kalih Bratasena. Lho, lah nggih, terus luput kula napa? Salah kula nggih pundi, Dik Pate? Kula cedhak kalih Bratasena niku perkara ngelmu, ora perkara negara Ngastina, ora perkara Kalindra negara Ngastina. Ming perkara ngelmu sing kula paring kalih si Bratasena. Pendak Bratasena njaluk ngelmu, nek kula dhewe duwe kula wenehke, nek kula ana kula wenehke. Niku kewajibane guru. Terus salah kula napa? Terus sambung rapete karo Kalindra negara Ngastina niku napa kula takon? Bodona. Wonten dawuh nggih. Kula ora kepengin kagian gunung sing tanpa guna. Sampeyan iso apa ora bisa karo Bratasena. Syukur bagi nek sampeyan kepengin gawe lega Duryudana. Sambung rapete Durna karo Bratasena kena dijagake bisa tanggo jalaran patine Bratasena. Nek Bratasena tekaning pati padha karo ngelongi kekuataning para Pandhawa, padha karo gawe tentrem Duryudana. Nek sampeyan saben dinten tetep isih manunggal kaliyan Bratasena. Bratasena isih ketingal wirawiri wonten sepertapan Sukalima. Kula mboten mawi edang-edang menapa menika pepunden, menapa menika sederek, menapa menika kulawarga. Sapa sing cedhak-cedhak karo Duryudana tetep tak anggap satrune Duryudana, tak anggap yen kuwi mungsuhe Nalendra Ngastina. Walu gembol monyor-monyor duk neng jungkul. Wana dadi alas-alas dadi ora kok dados mekaten to, Ngger. Nuwun sewu lho, Ngger, kula menika mboten wonten sampeng riput rapetipun kaliyan Kalindran Paduka. Sampun, kula mboten butuh rembugan sing akeh-akeh. Nuwun sewu lah, monggo samangke menika sampun kula janjekaken kula pinanggih kaliyan Bratasena. Sabab piyambakipun menika badhe nyuwun ngelmu kasampurnan kawruh panunggal manjing sruping patri sastra cetha parupurning wangsit ingkang sampun kula janjekaken dhateng pun Bratasena. Menapa inggih kula badhe nglincati dhateng sumpah kula pinanggih sampeyan karo Bratasena dina iki iso dadi jalaran mangloroke Bratasena wonten juranging kanistan, juranging kasangsaran. Syukur bagi Bratasena iso mangloroke manjing pepati. Nek sampeyan ora saguh, sampeyan aja nganti mapan saben-saben negara Ngastina. Walu gembol monyor-monyor. Duneng jungkul wana dadi alas-alas dadi wana, Ngger. Kula menika brahmana lho, Ngger. Ingkang bapa menika pendhita. Nuwun sewu Radi. Radi kaget alasan manahipun ingkang bapa ing Sukalima dupi paduka paring dawuh pinanggihipun ingkang bapa kaliyan Bratasena menika mugi dados jalaran anggen kula mentala ngloropaken anak kula pun Bratasena wonten juranging kasangsaran langkung-langkung wonten ing juranging pepati. Oh inggih menapa inggih badhe kelampahan. Ing atasipun kula menika gurunipun Bratasena teka kula mentala damel srana pejahipun Bratasena, Ngger. Wis ta. Sing mangtangisi niku napa? Mbok nggih sampeyan kelingan. Iso nyandang apik, iso lungguh kursi apik, duwe derajat, duwe pangkat. Sampeyan kudune krasa lho Kakang Durna. Dek jaman sampeyan urung entuk kamukten, mangrewangi ngemis ngalor ngidul goleke sega sak emplokan Siyasatama manggendhong dothong-dothong ngalor ngidul. Bareng wis entuk kelungguhan saka Sinuwun Prabu Destarata. Anak Prabu Duryudana kira putraning Sinuwun Prabu Destarata ingkang nglintir ke Prabon ategesing paring kamukten
ategesing paring kanikmatan karo sampeyan ki anak Prabu Ngastina. Oh, Depate. Kabrahmanan kula mboten kula dol, kula ijolke derajat pangkat. Mboten kula gajekke kula ijolke brana picis. Ning kabrahmanan tuwin kapanditan kula menika jiwa. Menika jiwa lho, Dik Pate. Menawi jiwa kasatriyan menika ndadekake kewajiban mangrurah satrumurka wonten ing jagat. Menawi jiwa brahmana menika dandani jagat saisinipun supados tetep rukun tentrem manunggal. Sedaya boten wonten raos pemangsaan. Sedaya boten wonten raos gething ing saminipun. Menika jiwanipun brahmana menika nggayuh kautamen. Wis ta. Jiwa-jiwa apa? Lara jiwa ya percaya. Sampeyan boten sah kokean gunem tanpa guna. Mengke nek sinuwun saya murka malah saya ngrekoso lho. Mang pikir Asatama sing manglabuhi manggoleke derajat pangkat teng negara Ngastina sakniki isih dadi abdining para satriya. Napa sampeyan boten ngimpi Aswatama isa numpak jaran mangreh para prajurit pirang-pirang niku to sing manggayuh. Lah nek mboten dikurbanke kabrahmanan sampeyan, sok kapan Asatama isa dadi wong sing wigati teng negara Ngastina, wong sing duwe pangkat teng negara Ngastina. Mesti ora bakal diunggahke pangkate dening anak Prabu Ngastina. Merga bapakne wewangkal karo Sinuwun Ngastina kok. Anake arep diwenehi derajat pangkat niku nuwun sewu. Terus lara-larae medal pundi kula tak takon. Selalu gembal manyar-manyar duneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Nuwun sewu, Ger, nuwun sewu. Menapa ing sampun paduka dawuhaken menika pinarya pamecut tumrapipun ingkang Bapa ing Sukalima. Pamecut kados pundi? Anggen paduka mboten pitados kaliyan lair batosipun ing Bapa ing Sukalima menika mangke badhe kula buktekaken sarana anggen kula pinanggih kanpun Bratasena wonten ing papan mriki. Monggo. Samangke menawi panjenengan kula atur midhangetaken aturipun ingkang Bapa ingkang tinampi dening rayi panjenenganipun Bratasena. Lan kula aturi biji dhateng lair batosipun Begawan Durna. Durna menika nderek pundi? Lair batosipun Durna menika semendhe wonten Ngastina, wonten menapa wonten para Pandhawa, Nggih.